timbang liyane pasangane aja dulu aku. Hei. Kok aku to? Aja. Nek kerjaan esuk bocah kira sing moro ning ndi kabeh. Gabut tau. Jangkrik. Po, gabut ra. Nang mak gabut tau. Ayo dolan lho. Alane ndi lho? Mampir kono sero. Wis tak mampir sih anu. Yo, mampir sih. Ayo dolan yo. Nang mak gabut tau. Nang gaya. Alah, dolan ning ndi lho? Wis mending dolan nang omah nganggur ae. Tunggangan yo. Tunggangan. Timbangane gabut ngene. Yo ya ganti kono. Gen sik ono. Ya tunggang kono. Sik pacak keren. Oke cewek. Wis dah. Yo, jaket. Yo ke budal nyapu di grup bareng. Yo, gas. Masa tunggang calon apa? Siapa kamu? Sopo? Cekun jangan. Yang aku ra? Bro, nanti wong isa. Kamu telepon nih. Udah, kuwi wae. Mau ndi, Mang? Ondi memang. Tracing lho, Don. Iya, Ayo, yo. yo ana wong loro tok. Ayo. Yo. Pengen dibuat lur. Terus. Apa? Rantai hati. Ayo ben. Nanti. Rahasia-rahasianan lho iki. Perwani ungkapnya. Lah didisiki engko. Jadi Cidro. Piye? Cidro wis resiko. Berani jatuh cinta, berani cidro. Malah omong tok iki. Si tok iki. Karo rasane atiku saiki. Tas cidro saiki. Iya, percaya kabeh. Pecah cidro. Enek uti. Pik, tepi. Ayo, Pak. Tak jadike ya. Tak jadike ya. Ya. Mbak Neli lho. Monggo. Saf, Umi. Sinten nggih, mboten. Main bendo. Iya. Aku duwe kata-kata. Nggih napa? Kemari dan duduklah di sampingku. Akan aku ceritakan seorang bajingan sepertiku mencintai
bidadari secantik dirimu. Lainnya ke tangan Dik, kamu senajan yo dhewe tas tetep aku sendiri rasanya Perasaan apa tuh, Mas? something special with you.